Anda orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggepmu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng gareng, iki sing jeneng trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenan e. Sandangane ya mas-masan kaya ngono e. Lho, orang kaya padha cah tipis. Rak Bagong to. Us. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe ki wong melarat kang nggere ketemu wong sugih kok sok kenal. Sok akrab pas dene golek sandang pangan. Ana? Oh, minggir iki dudu kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her. Kelas sing para priyayi-priyayi. Ora kelas kere kaya ngono kuwi. Mudar dening aku. Nuthuk aku kowe.